sing adem-adem ya toh. Es ngono kuwi kan ndak boleh gara suarane sering ya toh. Apa meneh mam sing panas-panas ngono kuwi. Malah ya ora oleh. Ndak oleh lek aku malah ndak oleh mam panas. Contone gak untuk mam panas apa no? Kompor ngono kuwi ndak bareng, korek ngono kuwi ndak bareng. Malah aku ki biasane mam sing adem-adem. Contone apa no? Ben suarane jernih. Heeh. Gorokane resi, mangane adem-adem. Sempak kemamel. Iku jenenge kumkuman. Kumkuman. Sama jajal to jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kaya martabak cuma rontok jembar. Heeh, rada jemek-jemek piye ngono. Yo sesuk coba kowe sik ya Jo, nek enak aku kandhani. Niku jenenge nek enak ku entekno kabeh. Nggih, nggih. Entekno kabeh. Wah, jan wah iki mau wah. Malih nggih Pak iki. Diodol-odol niken alot iki mesti. Diotopsi niken lagi diperiksa, wah maneni mesti. Kowe wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang, Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Julang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya. Saumume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rontok ndledek rene lho Mas kene. Kok rada ndledek. Kok iso rada ndledek iki lho. Ya ngomong sing arep ki, sing arep linggo, sing mburi mulih. Lho aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Eget, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih. Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian to Om Eget? Kita sama-sama ijonya kan? Iya, berarti kita ya sehati ya. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Ya. Andane mau nek ndik cilik anake saiki sakanane. Sinden-sinden do srek ketek tuwek Pak, tuwek eling. Iki yo anakku. Beno to yo. Iya, anggap wae iki bapakku ngono lho. Anggap ae bapakmu. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampeyan saya suwi nek kemajuane lho Mas. Apa iki kemajuane wong saya suwi saya bagus ya toh. Matur nuwun. Saya wangi. Agek awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane kan? Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus lho ngono kuwi. Jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho, Bro. Ini kita berada di iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Iya ora Nduk. Wong nasib iki Gusti Allah nek gaweke wis ora kurang-kurang. Kae foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontonnya lo gak iso nyawang ora iso foto ya toh. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono tok ya. Tapi lek Mas Jolong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Dhewe mau urung cipika-cipuki. Ya Allah, iya. Iya ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku darah ngipi ta ya Allah. Nes sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya latine lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang to, Pak? Eyang Uti. Oh, tak kira wis duwe yang. Ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Ya wis. Sing kae pancet mengucapkan apa hari ini? Mengucapkan ini acaranya Sedekah Bumi, Nduk. Sedekah Bumi. Di Desa Menawan. Di Desa Menawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi kemaluan. Jadi malu. Jadi malu aja dikeike. Ketok mumpluk. Malu. Iya, aku jadi malu. Menawan. Semoga Desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, menjadi desa yang lestari, guyub rukun,
gemari Pahlo Jinawi, Amin. gotong royong, Amin. dan semua warganya menjadi kompak. Amin. Insya Allah semuanya. Kamu aja lemes-lemes tuh lek ngomong. Lah aku ya insya Allah semoga lancar-lancar saja. Gue wedi aku suwi ra ketemu ya malah. Kangen ya Pak De ya. Kangen. Kok Pak De? Pak De. Aku diundang Pak De. Aku kok Pak De. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pak De. Sayang. Iya sayang. Iya, saiki Domeri ya. sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, Iya. kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku Itu makannya nyambe sayang. itu tadi di transit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa? Pak transit teng pundi digawa menggak jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Lho kamar mandi Pancen belok bener, kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku yo salin ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok, anggere ana mlebu karo ndelok. Aku tetep karo santai. Oh jadi mau berubah. Mbak Nduk niki Iya, nganu. dalem. Gandeng asmane Bu Kades itu Putri Lestari. Nggih. Tadi kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo julang. Bawane Oh ngaten. bebas. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipit to ya. Ya. Oke. Di bangun. Sayang agak kesini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok ke iso demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Ketibane Lestari. Oke. Walah deme kaya bar kerokan ngene. Dimen Lestari bu daya Sandi Asmojo. Oh, nggih. I. Nah, Bardi terus. Dimas. Oh Dimas, heeh. Dimas Bardi terus Dimas. Iya kowe kok tuk-tuk barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh, promosi. Aja di ngono-ngono mesane. Ora kene rambut kono melok tut. Lah, ki Bu Lurah katuran munggah, Jo. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Suwi ra Oh, kepanggih. Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Masih Jenengan, Mbak. nang kling cahya niraka Cair, nunggu kene aja. Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Yo nyandak duite Bu Lurah akeh kok. Nggih. ya matur Allah. sembah nuwun Bu Lurah. Lho, Matur tenan. nuwun, Bu. Lewat mereka Bu nggih, sampun nggih. Lho iki ora ketok piye, Bu? Oh, sembah nuwun, Bu. Matur sembah nuwun Bu Bu Lurah. Lurah. Terima kasih banyak Ibu Ya Lurah nggih, Allah. matur sembah nuwun. Terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbo 50 gak ya? Iki lho, Jo. Ngasto-ngasto mikrofon. Bu. Mengke riyen Bu, mengke riyen. Pun iki suarane telas. Pun, mboten. Nggih Bu ngeten. Lurah mboten badhe joget teng mriki. Ya. Nggih, joget. nggih, ngentosi merian nggih. Kepala Dinas Pariwisata. Monggo Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata. Polsek dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh, nggih Pak Parwito, Pak Suparwito, Nggih. Kakak Ibu Lurah. Nah, Pak Monggo Parwito, katuran monggo. minggah dateng Bapak panggung. Suparwito, Bu Nggih. Kadin. Terus kayak Mbak Niken. Nimas
wes mesti kaning jantong. Pak Kades Terban nggih rawuh menika Pak Supeno. Pak Peno Sugeng Bangun Dalu. rombongan pati ayam komplit iki. Nggih. Monggo Pak Peno niki katuran derek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar. Halo lho. Pak Supar monggo. Ki jenengan ora tindak Pak rene. Supar Wito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan ora tindak rene kanca-kanca rugi lho, Pak. Monggo, Pak. Pak Camat nggih, Bu. Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo Pak Camat. Terus ki, Mbak. Kenyakang saking Malam ini disiarkan langsung live YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya. Nggih. Sigit Channel tok hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Nggih, Malam hari ini alhamdulillah. total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Niki nek orang nanggap Sigit Channel ya. Walah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Nah, Monggo, Bu. Nggih. Salawi nambang beksa wes kacakup. Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak, nggih. Iki Bapak Dedi Kombuser. Dadi polisi saiki. Bapak Dedi Ora Kobuser. kok bruser. Ora iki kobusere ora ana. Iki kok yo Pak polisi Tapi asli. saiki wis rada tukul Pak Dedi Kombuser. Kuwi dudu Pak Dedi kok bruser. Kandhane iki tutu. Iki Dudu. Pak Yanto. Oh, Pak Yanto. Kok kenal, Jo? Niku riyen sakleting Pak Igit. Sak leting sekolah ning Akpol? Nggih, terus tugas tenggene Polsek mriki, kula bagian dalam panjenengane bagian Bagian dalam ki sekretaris. kok sekretaris. Lah apa? Ya sing dihukum iku, Bapak. Oh, alah. Nggih. Ah, iya. Iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak, kula pun insap. Ki biyen jaremu maling tampar kok iso nganti dihukum iki apa? Lah rak niku lho, Pak, maling tampar dihukum kena 6 sasi. Sebabe apa? Lah tampar iku sekatut sak sapine kok, Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya, Mbak nih kan. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti. Lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari Amin. saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan Amin, sehat. ya Rob. Amin. Gampang genipun golek sandang pangan kinayuman dening Gusti Allah. Amin, panjenengan sehat selalu. Yes, Bangun. Cici Bu Lurah sing budaya jogete Iya. luwes. Jogete apik. Wis pokoke duwe Bu Lurah koyo ngene iki wis. Nggak rugi. Nggak rugi, masyarakatnya terhibur. Iya, Bu Lurah kulino dancer. Iki mesti benisuk mesti Bu Lurah mengadakan acara senam pagi. Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Bisa, Tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. Lah kok iso? Nah. Kok iso? Ya kan sehat. Oke, terima kasih Matur Bu nuwun, Lurah. Bu Kadin terima kasih. Oke. Oke, mungkin Sama. apa Bu Kade sama Bapak ada permintaan? Weh. Terima kasih Ya, Pak. Terima kasih. Bapak Iya, Polri ada Bapak, permintaan ya. lagu napa mboten? Pak, Ibu Pak. Ada permintaan lagu apa tidak? Pak Dedi. Manut, Pak. Terima kasih ya Pak. Dedi nggih sembah. Niki Pak. napa lho, Pak, Pak? Ada permintaan lagu ndak? Ndak ada. Pak. Pak. Nggih. Alah. Sembah nuwun, Pak. Sampun. Oh, aku seneng nyawang bapak nek. Apa?
lek kena lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono, Jo? Apa ngono, Jo? Apa ngono, Jo? Ora pareng iku atasanku. Pak. Ora pareng iku atasanku. Nyapa? Bagian nyekel. Itu apa? Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning nggone. LC ki apa? Ki lembaga sosial. Sosial kok sosial. Lucu, lembaga sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kade. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ngagem batik menika kakakipun Bulura. Oh, ngaten. Oh, sing pundi? Sini Kang. Sing daleme Kak Pol ngajeng. Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng dalem. Nggih, leres, Nggih, Bapak alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula wau teng ngene kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kowe diampirke rono ya ora Sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ranti iman nduk anggere ana wong pipis ta delok. Ora apa-apa Mbak, langsung mawon wong kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora aku malah dikira sabun tak kandhani. Kok iso? Ape ana wong raup, aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong dienggo Digawawi. ora. Ih, kok seneng. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Nggih. Wah, nggih kunjuk Bapak Suparwito. Iki ono sesi deman. Iya. Enten podang kuning milih salah tunggal. Nduk niken. Manut. Manut. Nggih. Oh, nggih. Niki alusan to? Nggih, Om. mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club CFC nggih sami nubar rawuh sedaya. Matur nuwun. CFC Kudus Mas Utomo. Wis nyepake. Wau pun ngopen-ngopeni. Nggih. Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Balah aku ngombe mau ya lumayan masih tak kira banyu mineral malah kok padasan. Pengedian. Kok adem Mas, nggih kok padasan. Napa Om? Podang kuning nggih? Nggih. Dibawani ya. Sesuai bajuku, podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki neng kuningnya kok. Oh iya. Pokoke iki manut ae. Nadyan wujud temong paksi. Mbak Niken ora dhewean ning dikancani. Sinten Pak Git? Karo Mbak Eni ya. Oh ya. Monggo Bu Eni. Eyang. Kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk. Ya sini sayang. Ngoyot nih kaya gedange ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Alah. Alah wis ora katokan ra apa-apa yo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antarane jejer Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Git kok yo Niken karo Mbak Eni lah masih mendem yo milih Niken. Ya apik iki. Kok dadak nganggo mendem barang. Lah ya emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Ya karo wong waras ora gelem kok. Karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok yo. Mah, emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Sampeyan yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok. Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah iya. Aja ngamuk. Dik mau digelemi kene terus demak-demok. Alah, Saiki. Sampeyan masa gelem karo laran ngene, Mbak. Wis 7 tahun setengah karo Jolang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol ngguri iki karo aku. Apa? Takon ana kecithoke kembar aku. Masa Iso. Coba. Nduk Niken terus nduk le bawa, Nduk. Iki Niken iya. Nano. Apa ya? Kenek ndoke Pak iki.
Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. Kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. Bimbingan apa ra mbok warai kat mak tok. Syukur. Bimbingan belajari nyanyi bariki arep apa lirike ngono lho. Kuwi bimbingan. Alus, iya enggak usah. Wayahe Mbak Eni kok. Iya, payahe kene. Tuwek ora sadar. Mudiar. Piye? Amuk Mbak, amuk. Man Mbak. yo. Wis aku wis mau suwi-suwi karo iki. Ning omah lho sayange karo aku jare. Ning omah sayang karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken. Wong kok mencel-menceli. Kok ora kena. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mangus tak ombeni CTM 2 kilo kok tangi meneh lho. Ya, niken. Perasaane lho. Jare Ora. sampean wis kisut. Jare sampean wis kisut. Lah aku lo kisut. Lah iki malah pipine diwiru. Omongan dhek sosise kaya walit. Walis-walis layu. Layu lho Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono kuwi lara atiku Mas. Iku Astagfirullahaladzim. senengane cari iku kene lho lah. Kene. Ati ki ning dhuwur. Lah iya. Ati ki nang kene. Tak mbok mlaku rene ploro tok. Lah atimu sepiro? Lara. Ya wis. Wis. Renun saya lho Pak Sikit. Jo. Candak Jo. Wah, ini lakon bunuh diri. Nun sewu Pak Ige. Angger suwe gak dimik ngoten terae. Kok edan. Bareng. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Candak Jo. Aku lho cara ora mbayangno mbak-mbak iki bulurah mau gendong aku. Ora pareng purik, nggih. Aku bunuh diri. Aja aku cek sayang. Sayang apa? Nyatane aku Aja. bunuh diri. Andeloke nek cendhek men bunuh diri. Ani. Ning endi Jo Eni Jo? Ani duka niku nuncep ketok-katoke, Pak. Ani ora pareng. Muncep kok ketok katok endah, sirahe ning ngisor mung begagah ngene. Lah, ayo ora pareng yuk, mantuk. Ayo mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo. Kon nembang Jo ben lilih. Ayo nano. Sing mesra kuwi karo Mbak Eni digandeng, ha dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok suwi-suwi rada piye ngono ya. Rada kerih piye. Rai, wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora iso. Kaya cindil. Ra ngandel, ra ngak. Lah nek usung yo. Nusuk yo. Dan tutukne. Ayo. Iya. Ayo Mbak, nano. Alus manis nang sam make. Awak mesrane. Ati-ati lho untumu. Untune kena apa? Nyantol susu. Nggih. Iki lho kamisol. Sik. Nduk Niken. Kene Nduk, kene Nduk. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Ah iya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke, ra masalah. Iya, nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang busa ya. Apa mangane kok angel kabeh. Iku mudeng ora. Ora usah iri, pokoke ora usah iri. Sesuk awake dhewe nek pacaran tak tumbano sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Apa? Kita naik Mercedes-Benz. Wah, Mercedes oke. awake Limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. Kok Tosa to?
sing penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, ke Amerika, Paris, ke Hollywood. Awake dhewe ya aja kalah. Iya. Kok jalan-jalan ning Jekulo, ning Gebok. Cedak-cedakan Iya tak pasar kesel ya, Mas, Kliwon. ya. Wah kok ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan nang luar negeri ora potel siki lho ya. Hotel wis suti lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, ape mangan kok setik-setik. Angel. Nanti kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Bintang 6. Awake dhewe nek. Awake dhewe nggone pom bensin. Enggak apa-apa, yang penting berdua. Iya, berdua masih ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Iya ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, cedhaki julang kae ora ditembangke. Mambu lho, Pak. Ora apa-apa. Oh, darani Empet mambu sih. to sampean. Nek- Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to, Pak, ngesakne lho. Sayang mesakne yo. Sakne mambu lemah. Wis mencela-mencelin neh. Iya. Lagian ngalih sithik. Mambu apa nduk mambu. Mambu tanah. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kayak kan? Wes suwe. Mas minggan kula Nyawang kene seweger nyawang kene kaya roh grahana. Terus Ngono lho. Sampeyan iki sia-sia tenan kok. justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ke grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dienggo tenan. Nek ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki sok dienggo tenan 50 mlumah kok, Pak. wirega apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing, Nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mok warai lho. Iya. Sangkem iki elek, ojo ora usah marahi. Aku nek diamu wong ngene iki terus kaget aku mikir. Piye nek mau piye? Sipodang. Ya kowe jo sing nembang kowe coba-coba kowe gater-gater. Wis, Coba-coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang to. Golek. goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marahnya apa to? Wis tuwek aku. Karo mangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh. Tae wangi. Syukur mutiar. Ngono. Entekno patimu piye? Maksude aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Pito. Pito. Pito ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito. Pito. Jenar. Jenar. Hayalah solar. Wis bingung to. Kok bingung? Lagi dilateni ngono ya Iya iya. bingung. Wis penak kowe, penak kowe, penak kowe. Ibu bunga ing atiku Awake dhewe numpak tosa ya. ben mengko keslulupen piye Gak numpak apa-apa. tosa. Iki wis biasa kok, Nduk. Wis biasa numpak tosa. Ora usah nangis. Aja ketemu ngene. Nyanding bisa Gaya. mengko lek panggah hekaren ning polsek apa piye? Syukur. Karo mangsaku kok kene wong nyanyi Lho apa angel nggak kandhanane iki lho tuwek digawe? kandhanane angel tra ya piye. Tuwek ada. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sah. Menengae. Menengae apa wong? Sing akon sapa punukku mbok demoki terus. Lah sing akon Iki sapa? wong loro mulai Pak aku sing mulai. Mulai tenan lho aku ki.
Golek kesempatan. Aku bareng gendong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng nek ngidu. Kaya gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Kok dulur piye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Lho. Nah. Nah, embe purek rono, embe purek rono. Embe purek rono. Jo. Wis, Jo, sijine, Jo. Sijine, Jo. Alah, genti sing ijo. Alah. Terus. Jo iki, Jo. Slametke Jo iki. Modar wis. Putar. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Oh, iku netok ya apa? Kok yo iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. So apa nek iso gendong niken? Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing gendong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kadek Senin Kemis. Yo alah. Alah iki. Kok yo ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake Mbak Eni. Ha ditelase. Nano Nyanding bisa dadi tamba Udang Kuning karya Pak Darno. Ayo, iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Kuntoro sak kanca. Nggih. Uga ora lali dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Salam kagem Ki Dalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya, Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Sugeng dalu. Komplit Mbak Niken nek nembang, Jo. Oh, res ra napa-apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Iki. Wah, jan iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik, iso ora gampang serak. Resepe apa Napa julang nggih, Pak Ikit? andanono? Napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggerake 2 dina niku serak. Biasanya 2 kan dina. penyanyi kan ndak oleh maam sing adem-adem ya toh. Contone. SS ngono kuwi kan ndak boleh boleh. dari suarane sering ya Oh, toh. iya. Apa meneh maam sing panas-panas ngono Ora kuwi. malah ya ora oleh. Ndak oleh Contone lek apa? aku malah ndak oleh maam Nah, panas. Contone gak untuk mam panas apa no? Kompor ngono kuwi ndak bareng, korek ngono kuwi ndak bareng. terus- Malah aku ki biasane maam sing adem-adem. Contone apa no? Ben suarane jernih. Jernih. Heeh. Gorokane resi. Nah. Mangane adem-adem. Sempak kemamel. Kok jenenge kumkuman. Kungkuman. Nah. Sama jajal tuh jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kayak martabak cuma rontok jembar. Heeh, rada jemek-jemek Iya, piye iya. ngono. Yo sesuk coba kowe sik ya, Jo, nek enak Nggih. aku kandhani. Niku jenenge nek sempak enak ku entekno kabeh. Nggih, nggih. Enak entekno kabeh. Wah, jan wah. Iki mau wah. Malih nggih Pak Ikit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Mardika. Ya. Kunjuk warga masyarakat Menawan Mbak Niken sing dinteni. Wah, semene gedene kok kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, sampean kelas. Sampe nek kuliah Wah, kuliah nggih 2 mene, Pak iki. ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon nggih. Hit. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki? Karyane karyane sing damel Pak Ikit. Mas Secang. Mas Richard.
Risang. Mas Risang. Risang. Lha memang malah enek sing ngomong sun gondrong ngono malahan. Mbok. Ayang. Oh, iki lagi viral ya, Nduk. Kunjuk sinten mawon Nduk niki kan ayang-ayang. Sedayane mawon. Sedaya, Bulura khususnya yang para tamu VIP. Oh, nggih. Iya. Dan seluruh warga yang sudah hadir di sini maupun di live streaming juga. Iya, Cayu. Nanti rencana tahun depan Julang akan nanggap Campur Sari Mayangkara. Ah, di gitu. rumahnya. Iya, alhamdulillah. Urunan kalih Pak Igit. Acarane napa, Pak Igit? Anu Niku Julang meh digawe mantu. Oh, anake Pak Jolang. Loh, Iya. anake dokter lho, Nduk, niku, Nduk. Oh, Milo. Le arep ambak rupane kaya cok bakal anake dokter. Tapi anaknya sukses nggih. Sukses. Alhamdulillah. S2-nya. Dokter apa? Khusus dokter dalam nggih. Oh, spesialis dalam. Spesialis dalam dadi ana kanker, ana anu niku jero-jero pokoke. Oh. S2-ne teng Singapura. Niki dinas ning Fatmawati Jakarta akan ditarik ke rumah sakit Singapura. Iya, Oh, sudah. Iki tenan, Nduk. Kuwi anake sampean. Anake Julang. Mas yo pakane kaya Lah botol tapi kok infus. bapaknya kok koyo ngene, Lah, Pak iya. Igit. Biasanya kalau anaknya sukses kan. Kafe muni kaya ngene langsung enduk madhep langsung bapaknya kok ajur ngono. Ya Kak, biasanya kan kalau anak sukses kan orang tuanya kan dilarang untuk bekerja, biar anaknya saja. Lah, Oh, tapi kalau sama ini kok- spesial anak saya menyuruh saya bekerja terus waduh. Ayo bekerja terus. Oke, ya. Iya, wis bejamu so Ya, anakmu ya, dadi ya, dokter. ya, ya. Nggih, Pak Ya, Igit, Pak ben Igit. ben sing Ya, otopsi semoga kowe ya, menular. Malah ngotopsi iku cita-cita. Semoga menular. Amin. Lu menular apane kok ya? Lah menular menjadi dokternya. Oh iya, amin, amin, amin. Iya. Lagunya Ayang-ayang. Iya, Oh. ayang-ayang. Coba kayak apa? Ayang-ayang Ya, bersama Mas Jolang. Niken Salintri. Pak Igit bisa lagunya? Aku tidak bisa, bisa sedikit-dikit tapi. Iya. Iya, Ya. Tapi malam setetek-setetek hari ya. ini spesial katanya. Setitik kok setetek-setetek. Setitik-setitik. Spesial malam ini Mbak Niken mau menyuguhkan ayang-ayang untuk Iya, warga iya. menawan. Habis sayang-ayang nanti sudah apa lagi Pak Oh Igit? nanti Mbak Niken duduk dulu. Oh, duduk deketi enggak sini. eman-eman Pak Igit. Oh enggak, biar kamu biar minum sebentar. Oh gitu. Kamu engkau saya itu kalau minum itu tambah serak loh Pak Igit. Oh ya jangan minum berarti. Oh, iya. Wah, Makan gak ada aja. bahasa kamongko itu ya. Wah, lagu dewa-dewa. Ayang-ayang kok dewa-dewa. Nggih ayang-ayang. Wah lagi ngehit iki ya. Nggih. Tujune kok Cakraningrat siap nabuhi ayang-ayang. Wah, cakrannya selalu terbaru niku mesti melu. Update. Update. Wah. Nggih paling anyar Oh, nganti iya. paling kawak wis. Wah iya ya. Bengi iki ya ditunggoni Cak Kancil bareng. Makasih ya Mat Kancil ya. Iya. Ya tekan kene bareng ya adoh. Nggih. Cak Kancil karo Cak Joyo gurine ya. Iya. Iya iya. Coba iki presiden sing nganu Jo. Sing pundi Pak Igit? Sing saka Blitar Jo. Oh nggih, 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 nggih. Slendro saka Papit, slendro saka. Wah iya. Nek mau Mbak Niken. Wah iki Saniki Mbak Yosi. Oh, sing saka Blitar. Ning nong mama 666 yo. Copodan nelongso jamane jaman rekoso. Kudune rasa ngoke, atiku tentrem nyambut gawe karo seneng. Olat aja batang yen kongkon yo sing gawe. Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbo Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye karakter karo Niken beda ya? Beda. Niken iki lemah teles sembarang dengah pantes. Lah iki Sing iki kok lemah ketiga iku gempal kabeh. gempal. Angge wong piyayine lah. Yes. Ini aja nyepelekke jenenge wong kasar iki ana pentingane dhewe-dhewe. Nggih ta Pak Igit. Lah nek kerja bakti terus ana omah kobong ya Yosi sing iso merantasi gawe. Nggih lah nek omah kobong kerja bakti lah nek ana wong mati kon ngedusi. Oh iya Apa iya. ora urip meneh mayite. Kok iso mayit urip neh iki piye? Tapi yang Kan secepet toh, jarene lek memakamkan jisim itu harus secepatnya, masa Secepat. nunggu suwe-suwe. Gek nyapa lo dinteni suwi-suwi. Wong ya wis meninggal, kan yo gek ngedus. ndang sowan Gusti, Ma- dipacaki sing apik. Walah.
Ngomong kok 12-an. Lah ngedusi mayit ki duelane lah nek banter nggon bangkean apa ora keri mayite aja ngono. Ora ijen Mbak Yosi karo Mbak Deni. Oh, ini gangsaran ro. Ayo Den. Ayo. Woi. Woi. Tak disetop. Setonop. Dadi ya. Iki ape dadi ta nyetop to Pak iki. Yo. Request saking Pak Parwito. Napa menika? Mbak Yosi kalih Mbak Deni. Ah, menika request gerajakan Banyuwangi langsung, Bro. Ah, Asli niku nggih. asli. Heeh. Bapak Suparwito matur nuwun menika kakakipun Bu Lurah. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Heeh. Oh, bar iki lagi Mbak Niken Salindri meneh. Niken ben ambekan sik. Oh, iya. Menggeh-menggeh ngatur napas. Menggeh-menggeh ngatur napas. Nggih. Disimak saka Taiwan barang Mbak Ira sembah nuwun, Mas Irwan Jaken, Pati. Ya Yusuf. Pak Kades Wulu Tengah. Nggih. Coba mumpung sing nyaron handal-handal kabeh. Wah, Tak delok mau alah narke capinge apa ngambang no. lho gamelan Lokonanta lho Pak niki. Gamelan Lokonanta lho Pak niki. Ngambang ora ketabung. Handal jepit. Konggone swarga. Mbak Deni ngundang nganjuk. Karo Mbak Yosi Blitar. Walah ameh kaya lagu etan tenan. Jawa Timur gudangi pesinden. Nduk Niken Kediri, Mbak Yosi Blitar, Deni nganjuk. Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Tengah. Yo kalah karo Jawa Timur perkara sinden ya. Nggih nek perkara sinden. Coba ganti nduk Niken Salindri. Nah, wis ben wis istirahat sawetara ben anu ambekan. Jumeneng neh. Kontrakan. Ning nong padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Padang bulan ning pasisir Banyuwangi. kowe ngopo aja? Nek menawa ditabuhi. Kete kanca-kanca wis males nabuhi kowe. Kowe mbok sekali-kali ganti nabuhi kanca-kanca. Oh, nggih. Yo pira-mbara kowe nanggep cakraning rat klenengan ning dopomu ngono piye. Ayo, ngalih nggon. Sapan prei cakrane rat iki? Angger kowe prei aku ya prei ayo. Ning nek mergawe aku tetep prei. Yo ora kok bareng kok ya. Oh, nggih. Gawan kok ya. Kapan iki kapan do prei ayo gentening ndopo ya. Sesuk aku prei. Dah masak. Nek ngono padha. Nggih. Menika nganu nduk niki ana request pujaningsih. Nggih. Ah, pujaningsih Jo. Oh, niku nggih termasuk lagu ngehit Pak Igit. Oh iya ta? Nggih. Engko nduk niki kan yo ben nembang laguku sakarepmu. Ya. Niku ben dinten kula nekne lho Om Igit. Oh nggih, kula nggih nyetel mayang. Langsung jenengan badhe nggekne kula lagu. Kula antosi lho ket sakniki. Oh iya, sesuk dadi lho. Gawe lagu kaya nglempit sarong sesuk dadi. Lho, ahline kok aku. Sebenarnya kok nggih lagu nggih perkara sesuk dadi. Lah ya. Perkara sing apik. Sing apik. Perkara kabecikan. Milah milih nggih. Nggih, niku
Pujaning sih. Malam hari ini kanca-kanca UMKM menawan bae do tumplek-blek muga-muga laris kabeh. Amin. Nggih, deh. Ki muga-muga dadi agenda rutin pendak tahun wayangan ini terus. Leres wae, Git. Sing mayang aku karo Cakraningrat bintang tamune Mbak Niken Saludri. Lah aku lho. Ya urung mesti dagelane sing lanang iso gonta ganti. Oh, alah. Heeh. Mergo nek sing lanang ajeki juarei ya, Cak. Nggih bener. Muga-muga lah ya dalange aja genti nggih Pak iki. Ora tetep kaya tetep katut. Nggih. Ora ketang pelawake sing lanang ono liya tetep katut tak kon delok kuwi aja minimal. Yo penggembira iku penting. Penggembira. Sukses. Pancen sing ngendangi ngecelikke sing balung ngono. Jeng dikira jeng ternyata ora. Tujune kok narik ngene tangane. Atus dagake Tujune kok pas keram dekne. Ora kecilik dekne. Nggih. Yo kuwi sing videone viral Mas Rangga sing nyeklekke Dembung Wilah 6. Wah, sing nonton ono 89. Terus bar ngono ingah-ingih. Ora kuwi stok wilahku ning omah kae dadi anggere coklek terus dipasang neh ngono iki. Maksudnya tak cukupne gamelane awang tak pasang ngono. Dadi sok ben gone awang kari nemu remukan kabeh. Iya. Iki nganu Jo. Nggih. Niki kan 2012 wis nembang laguku Sakarepmu. Oh. 2012 berarti cek cilik. Niki kan ala-ala isih bocah sampeyan semono. Heeh. Saiki ya sih bocah. Oh iya. Bocah gede, biyen bocah cilik. Nggih. Aduh, ayo sukses selalu lagi naik daun. Jaranan duwe campur sari duwe. Jolang wis rasa-rasa nduk mantune nanggep campur sari Mayangkara. Mayangkara. Oh, heeh. Kara Pak iki Kara. Heeh. Koro ki jaranane. Oh, jaranane Mayangkara. Campur sarine Mayangkara. Aduh. Campur sarimu jenenge apa, Jo? Kula ngantek lali Pak iki. Mergo suwe ora tau tanggapan nganti lali ya. Kula ngantek suwe ora tau ngurus ora dadi lali ya. Dene melu mayang wae ya. Nggih. Mayang wae. Kapan-kapan. Oh iya. Iya ki lagu Made in Rembang. Judule Sakarepmu. Kuwi karyaku tahun 2012. Walah niki pun pirang tahun berarti Pak. Wis 13 tahun kepungkur. Pun diulang tahun nih Pak iki. Oh iya, tak sumetke bediyang. Ya, Seling ta, Nduk? kelingan daya ingate apik kok. Coba. Iki nek salah lirike pripun mikir? Mboten napa-napa. Dituntun karo kanca-kanca. Mboten napa-napa ora masalah. Wis anggere lirik Mbak Eni, Mbak Yosi, Mbak Imang wis dadi. Dadi lirik-lirikan nggih. Dadi lirik-lirikan. Iya. Dasare sing ngendang yo lagi brai. Ngeri. Kayak nengkar-nengkare karep Pak iki. Drijine kuwi ora gur 5-5 aja. Lho, 11. Lah. Agek nengkar-nengkare karep niku. Wah, wis pinunjul. Lah. Perkara geguyan ku sambung gara-gara ya, Jo. Nggih, Bapak. Iki mbacutke lakon. Oh, ngono.